kaleng banget larapat banguncar Tinot derkekun nang suram sorote tanpa handang Nugroho sih wirasane Gusti Kang Morbengrat nenggih ingkang sinebat dat Kang Morwengdat ndayani para umat sajagat sinarengan bojo sesanti donga lan pamuji mugi amberat tuwin hanggurwat sukertaning jagat pahanani durga mendak kala sirna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun kunjuk wonten ngersa panjenengan sagung sesepuh pini sepuh aji sepuh tuwin kasepuhan. Ingkang tuhupana ing pamawasar tulebda ing pitutur ingkang pantes pinundi saha kinabektin. Langkung linanggung pangembating praja ingkang teksih rumagang karya lan tugi ingkang sampun warna ing karya nenggih langkung linanggung ingkang sinepaken leladan lencoh tuwin prangkatipun ingkang tuhu winantos sagunging pagormatan Raden Sangya Adilenggah kinurmatan warganing pasamuan Kakung Sumawon Putri ingkang dat winanting Sukabasuki. Saderengipun lumadi tata cara rejan
pambayang putra temanten pramila kunjuk panjenengan pini sepuh lan para rawuh ing semanggih nedya sowan langkung rumiyin para kadang pametri budaya karawitan campur sari sekar langit ingkang nyunggata panjenengan pini sepuh Raden Sangya para rawuh krana minangka pamundhut pamangku gati nenggih Bratagung Bapa Darmana Saredi Ibu Sartinah ingkang pidalem tritis lencoh Selobaya lali kasebut sedya keparing netepi darmaning sepuh Marga Suta miwa siwi ngadani pambayang putra temanten pun Bagus Joko Sutresna ingkang sembada mundi santi ajining palakrama meng diayu warara Rizka Oktavia Atmaja pawestri saking panjenenganipun Bapak Rohman Ibu Juminem pidalem saking Ngadibala Bojo Laladan Kendal saestring samanggih lumampah ngadicara kalodhangan punika teksih keparing penggo sasmita saking Narakarya Krida Darma pramila kanthi mekaten sowan langkung rumiyin Triwidawati ingkang nyengkuyung sawanipun Sekar Langit Campursari sowan ingkang sepisan kusumaning ayu Diah Ayu Warara Nigen Wara Hapsari Sukaca ngantukan nah dititel kok saiki ora bae-bae ugi sowan wonten kesapanjenengan Widawati ingkang angka kalih sowanipun ajeng Wara Sinta Sarjana Seni yuk Petiting Widawati Genduk Ayu Jliteng Suryati Larna Saputri Krana sampun sampat Triwidawati sinambi tenggo sasmita saking Narakarya Krida Darma Paniti Karya Gudyara mriku mulih regeng swasana langkung rumiyin sowan salam pambuka campursari kebanggaan Sekar Langit Campursarinya Indonesia yo
Pinarung swaraning wadyabala kairing gajah sewu gumarincing gentha Mas Malila gumarincing gentha Mas Malila Ojo turu sore kaki ana dewa nglang jagat nyangking kokor kencanan isine donga tetulak sandang kalawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo ana tulising Hyang Widi arep pepeh saking katebian Duta Wicara samen keparenganti sangat pojo temanten pramring samangyugi kepareng sampat samengta gatisa ing diri Bapa Hadi Sumarlan ingkang jinajaran dening Bapa Jomari lan Bapa Sularno suwawi kuwa dherekaken tumuju sasana tinamtu ngayeni pakaryan sowang-sowang dewasane wanci kasumanggaken yata sampun dumugi titi wanci ingkang prayogi swegenipun wanci prai dening Rama sekalibu ing sawetawis kawis tinggal kadya pyak ngarsa tangkeping wuri
sajuga putra temanten ingkang pinapak dening Rama sekalian ibu neting sedya kabucal suker sakit tinengaran kanthi pinapak mawi roning dadap serep murih asreping penggalih satemah sembada kang jinangka Basuki kang Esti pinaringan kaweninganing galih saking Gusti Kang Maha Suci renggitan kang Parwengdat Rana putra temanten mentas kewala pinaringan unjukan tirta wening jalari putra temanten sarimbit kawis tinggal mencorong tejane pepindhane Sang Narendra Muda anggandeng Prameswari mulat sang juru sumbaga ing samangke sampun keparing lumadi kanthi prayogi arsa peparing sindur dumateng ingkang nedheng winisuda neting sedya Bapa Darmana Sarti lan Ibu Sartinah hanyingep sindur dumateng putra ingkang sanget dipun tresnani kanthi tinuntun primargining kautamen nuju lenggah siniwaka pindhane Narendra Muda ingkang nedya tedhak siniwaka sinengkaan ing ngaluhur jumenengan Sang Raja Ringasari. Widodone skala lampeng atmaja temanten lenggih awit berkah pangestu panjenengan pini sepuh lan para rawuh ing samanggi kawis tinggal Sang Pamangkugati nedya mapak besan sutresna kakanthi tumuju ing sasana tinamtu lalu ing samanggi kepareng jajar hangampingi lenggahipun putra kinasih pramila para-para ingkang piniji kepareng tumuju ing sasana tinamtu kepareng mratitasaken lenggahipun besan sutresna lan Pamangkugati marana ing samangki sampun kepareng tumuju ing sasana tinamtu nenggih palenggahan besan sutresna lan Pamangkugati ugi kepareng kunjuk wonten ngesa panjenenganipun ingkang winanting pakurmatan Ibu Juru Pangadi Busana ingkang mijil saking Sanggarias Aprilia kepareng lumadi kanthi prayogi panglolos duung pangaraspada lan ugi ing samanggih winastan pangabekten kasumanggaaken kanthi prayogi Nudiwasri Wanci adicara kerubungan mboten mawi kajantur krana badhe sowan para kadang kawula muda sigra ngayati pakaryan
Ngabyantara sowan wonten kersa panjenengan pilih sepuh Raden Sanggya para rawuh. Tinengaran gegeculan saking sawetawis pindhane priyagung ingkang nembe ndondomi goleki jarum yo. Jarum matur sembah nuwun. Aku ya ora mudeng iki mau kok di-request lagu jarum ki apa. Prabu saya sedaya samangke sagung ngaturaken hormatan. Saya setuju jumpaken pratilan ngajeng kunjuk Ibu Juru Pangati Busana babakan panglos dhuwur pangabekten lan panyimping ing samangke kasumanggaaken. Badhe sowan para kadang pametri budaya nglajengaken sowanipun nderekaken sowanipun para kadang kawula muda ingkang keparengati pakaryan sampat sung unjukan wonten kersa panjenengan sagung adilenggah kawitan sowanipun genduk denok gantolaning ati sing tega nyulayani wong ayu jlitheng Suryati kene no. Dadi manut jaman kelakone. Lah piye ta? Aki mau pas Sinoman metu lagune jarum-jarum aku ya judeg. Lah ngene iki dine sindene ganti busana. Terus Fargoe Ora kuwi. Ora to. Kaya ndelalake lho sing lanung nganggo rok sakmene ki lho. Kok malah. Kuwi gagerak Wonosobonan. Nggih, heeh, Mas. Ya. Alhamdulillah ya, Nduk. Isa sowan pidalemipun Bapak Darmono. Bapak Darmono sekalian. Nggih. Wonten dukuh Nritis. Lencoh. Lencoh. Iya. Selo. Selo Boyolali. Boyolali. Nggih.
Alhamdulillah saged sowan sesarengan kanca-kanca Sekar Sekar Langit. Langit. Nggih. Boten kata lumpen menika nderek ndedonga kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi dadosna keluarga ingkang ayam tentrem lahir batin enggal dipun paringi momongan. Amin. Amin, Allahumma amin. Nggih. Iki padha karo aku ki nyambut gawe mulih ning omahe dhewe meneh, Mas. Lho kok iso? Lho jaman dhisik jaman iki tenar-tenare ketoprak. Aku ki kerep melu rene. Oh. Ning mung melu bapak. Dadi mung dititipke ning tangga-tangga ngene iki lho. Oh. Jaman aku jek bayi. Oh, gak ben rencana wis kandha aku. Iya. Sing tak tinggal kono kok le ngono kuwi lho. Lah ngapa? Lah ngapa meetinge ngono. Ampun aku. Ya aja ngono. Heeh, irengoke manis saiki ya Lah ngono kuwi. iya, amin ya Allah. Heeh, iki mau ra ya jarum-jarum wong manis ngono to ya. Nggih, nyuwun berkahipun bawa. Oh inggih Kanjareng, atur panglipur monggo. kunjuk Nggih. tamu minulya. Langkung linangkung keluarga agung ingkang saking endi, Nduk? Kendal napa putih kono, Pak? Nah, laladan nggih, Kendal. Nggih. Jeneng wis jodoh ya, Nduk. Senajan to adoh ya, Mas. Adoh tetep dadi jodone. Iya, nek bojo ki ngalih-ngalih ono. Heeh. Iki kandhane yoga. Ning nek jodoh ki lho sing angel. Oh tenan kok. Ya muga-muga putra temanten Nggih. pikantuk pahyu jodoh ingkang sejati. Amin, amin, Allahumma amin. Jalari beberan agung ayem tentrem Nggih. bagya mulya. Amin. Monggo Mas Gareng. Napa? Senengane iki wis Iya, Mas. dibedheki kok mburi aku ra ya nganyeli ya senengane. Ya ora apa-apa ngetekno betina ya amur apa ya nganti Tenan. apal. Waduh, nek akhire wis. Nggih. Wis karepmu Mas. sak Ya, karepmu. srik kowe lek kijo nak. Ya wis. Senadyan to tumangkep ing bumi Piye Kang Mas? prasetyaku mring jlitheng Mas Roro Nggih, pripun Kang Mas? ingkang ayu ireng manis. Ngarep ki lho tak rungokke penak banget. Ayu. Kok barengan kok ireng terus manis. Lho jeneng wong jujur. Iya iya iya. Iya. Lajeng Wah di syuting karo Mas Rosid. nggih diabadikan kalian Wih, Streaming streaming lagi? lagi. Aduh, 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 Ora aduh. bahan-bahan, Nduk. Lah Dadi iya. sing saiki ora mirsani secara langsung Nggih. bisa buka YouTube. mangke dipun wangsuli malih Ya. saged. Heeh. Channel Channel apa Mas? Rosid Multimedia. Nggih. Lan uga dibanterke, Nduk. Kalian Karo Erlino Audio Suite. El Nino toh? El Nino. El Nino. Oh iya, lah yo iya. El Nino El Nino. Audio Sound System. Sound kitem lho lak nganti. MC tua. Yo. Yektine pengen tak tembung. Yektine pengen tak tembung. Terus Mung kakungmu tan lila mesti kandhek ing panggrahita angel nggonku muwus nggih, lajeng. jalaran tresnani wong wis duwe bojo kuwi ora angel. Angel ya, Dadi Mas. ming mandek ing pengangen-angen Iya, nganti mung bayangke tok. tan bisa muwus kuwi tidak bisa berkata-kata. Nah, iya iya. Beda karo sing nyaron pinggir dhewe kuwi. Mana kuwi mono Oh, amukan. piye carane ditunggu sak lenane. Oh, tenan kok. Pokoknya semboyane para kanca yoga Sekar Langit. Pokoknya durung mulai yang durung hapus chat. Pesan. Nah. Oh, kayane terus duwe semboyan kok. Pokoknya kok neng
mobil apa ning sepeda ngono mesti mandek ning dalan sik Tenan, hapusi pesan pantang Mas. pulang sebelum hapus pesan. Nah, lak yang ngono to. Sim timbenane kon tekan ngomah ya konangan. Bahaya. Monggo. Yen siang aku nglekara ayo nimas sambunga ing wengi Terus? senadyan to sasi Matur sembah nuwun Kang Gareng. Indra serik. Ora serik iki malah seneng. Aku tak tokke sing kowe aku pas kelingan kaya nek gek karo sing anu kae le ngene. Oh, Kocir. mesti sing gedhi kae. Nggih. Langgame gathokane kuwi ya, Mas. Heeh. Luweh becik paten kono timbang pisahan penyakang solesnya tak wangi samudana marang kula warga nyarwamyan praputra lewat kincang alis
Mas. Ano dadi Tamune perlu mriko nggih wonten, mriko nggih wonten. Tamu minulya kersanipun Radinan pirsa panjenengan sebab kowe iki nek adoh-adoh yo tenan ora tek ketok. Lah ya mula dina iki aku ya rada gelo lho, kancane do ngajak seragaman ireng. Heeh, dadi ngene iso. Ketok banget ning ngece aku. Ora le ngece. Lah piye? Ngene iso peteng dedet. Ora apa-apa. Urip ana Tok. Lo